Iki lho Bes, menu sederhanaku dina iki ngongseng kangkung, ngadune tempe goreng karo nanduk dadar. Biarpun sederhana, rasane wituk ngono lho Bes. Nah kangkunge bar tak puthi, terus tak umbah nganti resik bolak-balik. Terakhir terus dikom nganggo uyah Bes, ben resik ben steril, ben ulreku mati kabeh. Disambi ngekum kangkunge iki digekno bumbon Bes. Bumbone iki terasi karonan uyah ben ulekane kok gampang karonan lombok. Iki tak ulek dhisik Bes, ngene iki lho carane ngulekku ben gampang iki. Ono terus lanjut dikei kemiri, bawang karo nan brambang. Sitok-sitok Bes, mari nek tak dadekno siji iki aku ora patek iso, ora nyetet Bes aku nek dikon ngulek iki. Lah selanjutnya terus tak gongso bumbune. Nek wis nyemogrok-nyogrok ning gone irung ki dikei banyu langsung Bes. Nah iki mang tak koreti bumbu sing keri ning gone cewekku, tak sori karo banyu ben kok rasah ngisai Bes. Terus dikei karena laos penyedap karonan gula. Mang wis bar dikei uyah Bes, dadi wis rasah dikei uyah. Langsung ae tak cemplungno kangkunge, terus diulet-ulet nganti tercampur kabeh karo bumbune. Lah nek wis langsung dientas. Kangkung las perlu suwe-suwe masake Bes, cukup sedelok ngono wis mateng. Lah selanjutnya tak gekno lawohe iki tempe goreng. Tempe gorengku mang cukup tak uyah mbek bawang bubuk ngono tok wis dadi Bes, rasa penyedap wis wituk menurutku uyah tok ngono wae. Kono ki aku pe gawe ndok dadar. Ndok dadare tak kei terigu 2 sendok karo tak bumboni bawang, brambang karo lombok abang. Terus tak udek-udek terigune ambek bumbune karo banyu ben rata. Terus tak kei karo bawang pre ben makin wituk Bes. Kei penyedap saitik wae rasa akeh ndak kenaan Bes, baru dicemplungno ndoke iki mang ndok 5 Bes, tak dadar kabeh. Sing sisane ndoke 2 tak dadar engko sore. Lah iki wis diopiok-opiok bano terus digoreng ning gone teflon Bes ben iso bunder ngono kae lho Bes, ben apik. Lah tapi iki aku bingung malike ra iso dadi tak genti wajan Bes, tak tumplek ning gone wajan mergo iki mang tak nggone teflon ki bak ra iso carane malik aku Bes. Akhirnya ya tak ganti wajan. Nah nek diganti wajan ngene iki aku iso malike Bes. Lah diwalik glentang ben ora gosong. Nah iso to Bes nek ning kene. Nah iki tak delok tak inceng jerone. Nah nek wis mateng ya wis langsung wae tantas. Terus tak iris-iris ben dadi akeh Bes. Nah sederhana tapi nikmate luar biasa tenan Bes.